Monggo dipun aturaken assalamualaikum. Lagunipun wonten Bocah Gunung. Sesarengan Nyu Arista. Semangga katur. Semangga. Iya. Mau kalingan gunung. Gunung apa? Non? Kalingan gunung? Iya ya gunung melewati temenan. gunung. Iya betul kan. Lenyung malah wis kang gunung, ya. munggah, mudun, terus munggah, mudun orang tekan-tekan kok. Tapi kan berarti melewati gunung loro ya Mas ini. Orang tegese ning nang nggonmu ana gunung. Anak. Tapi kan ora digawa mbok yuk. Ya ora digawa lah Mas di gunung digawa. Ya maksudnya kabotan. Gunung Ambar. Ya ora, gununge kayane menten dhuwur nggonku sending karo Mbak Siti. Ning biasane gunung kan ana watune. Heeh. Ya, terus ana sing cilik krikile. Ya ana lah ana gunung akeh krikil. Nah, ngisor gunung ana sawahe. Nah, biasanya angger sawah mesti ana bolongane welut. Ya, pancen bener. Mesti ya. Akeh welut pancen. Oh iya. Heeh. Welutnya akeh banget loh. Apa maneh nang kene kayane akeh welut. Makanya maksudnya daerah mriki lho. Oh, nang sawah. Ya kan kata sawah berarti kata welut. Wong ana gunung ya ana sawah. Heeh. Ana sawah ya ana welut. Mangga. Kepriwe welute maju. Mangga dipun aturaken le. Katur ingkang habangu katimipun Bapak Saponso Ibu Yati lan ugi sedaya kemawon saking pertamu lan kanca-kanca dulur wonten ing Taman Diraja sesarengan Nyung Arista kasih nguyung Lista Audio hagaturaken melakukan wonten bocah nginang karo milo.
pun candungan. Pripun sih? Wong joget ngoten nggih. Nggih Bu Buket. Hajat nggih Bu Yati. Turene Bu Yati niku nek calung buket nggih Bu. Ibarat sambel kaya anak asine, Nah. anak pedese. Wah, Terus anak guriye. anak gurih jadi mantep kados Mergane niku. anu disogi micin dadi sambele kuwi kolaborasi dadi rasane terus anak jelantai ngerti apa ora yu jelantai? Ngerti, yo? ngerti. Oh, jarku mbok ora. Yang ngerti lah nyong kan tukang masak kok. Oh, apa iya? Ya iya wong wadon. Wah. Ah. Kayak ngapa ki Lah ngono iki Dek? piye? Masakanku kira-kira enak apa ora carane Kak? Nyawang tok bae enak apa maning masakane. Kira-kira nek nyambel pedes ora? Kayane lah wis ora karo-karuan temretet. Ah iya nyong wis seneng sing pedes paling. Soale genah kaya wis jenengan kowe ya paribasan lomboknya lombok cengis, lombok rawit. Oh iya. Nah, Tegese lombok cengis apa? ya pedes nek Oh cilik tapi pedes. Mangga. Apa kowe ra Sampun Ibu minangkani Yati. pamulutan saking Ibu Yati, sampun sampun Ibu Saipul Yati. Hajat nggih.